Mimpin jin gue repot. Mantus kiai-kiai pesen gue alim lah. Nanti khodam jin gue ojo. Mereka jin gue tetep ngakali. Corong kuno jadi nak bapak era kuat, kadang anak era kuat. Lo kalau anak kiai, yang putune kiai ngerti tenan do alam jin. Wajan ngeri tenan. Kayak orang tahu tuh sholat di makmum jin. Kalau bolak balik, rian bapak wasiatnya guys. Gue ojo geman mimpin jin. Wes ngoten nih. Nah, gue kan rasa dilarang wis ora mimpin. Penak malah semua rasa dilarang wis. Gak tahu bersentuhan ambil alam nopo? Alam. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Sulaiman jadi nabi rasuwe, mereka mimpinnya nganggo geraji. Orang kuat suwe kan, gaya tok, tapi ora kuat suwe. Mereka sing nurut tuh gremeng, jadi kongkol tuh gremeng. Perkara ini nurut perkara kalah nopo kekuasaan. Mana akhirnya Nabi Sulaiman raiso ngendhalekno kerajaan ini mengke wonten teng cerita mriki Rabbi habli mulkal la yang bagi li ahadim min ba'di innaka antal. Sulaiman itu yo tau darani gendeng bareng. Di Sulaiman Nabi nih. Jadi ceritanya ngeten, Sulaiman itu gak ada bojo kata. Terkenalnya kira mus. Sewu jari ulak gilir 3 tahun pisan. Kalau nak setahun kan 300 wida. Lah nak sewu, berarti ketemu bojo iku per berapa? 3 tahun. Nabi orang yang bantah. Lah nak sedina 100 gitu, oke korong. Walhasil Nabi Sulaiman itu karena dia nguasai jin, itu diantara bojone itu jano sing berperilaku gak bener. Jadi ini cerita, tapi muka-muka cerita kira bener. Jadi ini cerita itu Nabi Sulaiman tuh ya ali, ya, dia ali-ali, khotam gitu, oh ali-ali, ali-ali, gue ada pokoknya khotam bahasa Arab itu apa khotam. Jadi ini, cerita ini kalau, ini buatan hati so kayak malah aku meni jari ini, jari ini gue, nah apa teng, jeding itu dititip no bojo ini. Pas Nabi Sulaiman teng jeding dititipno bojone. Ali-ali ku dikekno mitra jine mbek bojone Sulaiman. Kronine. Wes iso nyulap raine koyo Nabi Sulaiman persis segalanya kan. Terus nunggu ning singgasana. Mimpin semuanya tunduk, jin manuk kabeh tunduk seperti biasa normal. Sulaiman ngalor ngidul ning dalan-dalan ngaku aku iki Sulaiman sing asli gendeng ku. Sulaiman sing asli ku mimpin napa? Kerajaan. Sulaiman kok ning dalan-dalan jadi mulane Nabi Sulaiman tau darani napa? Gendeng. Oh, tak gendeng wong kok ngaku dadi apa? Sulaiman. Nah, itu yang ketemu wongku kepengin mengkonfirmasi. Aku iki Sulaiman sing asli sing ning kono iku palsu. Ya mesti darani wong gendeng. Ngalor gitu. Susu nangis dengan pengiran Rabbi habli mulkal layam bagi li ahadim mimpati inakantal. Sebab ceritanya walhasil karena Sulaiman itu tobat balik iso balik noning nopo kerajaan. Jadi mimpin jin gue repot. Mantus kiai-kiai pesen gue alim lah nanti khodam jin gue ojo. Mereka jin gue tetep ngakali. Corong kuno jadi nak bapak era kuat kadang anak era kuat. Lho kula nu anak kiai, yang putune kiai ngerti tenan do alam jin. Wajan ngeri tenan. Kayak orang tahu tuh sholat di makmum jin. Kalau bolak balik, rian bapak wasiatnya guys. Gue ojo geman mimpin jin. Wes ngoten nih. Nah gue kan rasa dilarang wes orang mimpin. Penak malah semua rasa dilarang wes. Gak tahu bersentuhan ambil alam nopo. Alam kayak. Terus Nabi Sulaiman akhirnya diakali mbek setan. Diakali ngeten. Ketika Sulaiman iso naklokno beberapa hewan, beberapa kewan macam setan sekalipun. Niku setan gawe mantra, bareng gawe mantra di dokumen terus didadekno buku. Cara saiki primbon lah. Terus dipendem ning ngisore kursi singgasanane sinten? Sulaiman. Ya semua dipendem ngono, setan wis pinter. Sekolah ning tira roe pinter. Barang Sulaiman wis mati, yo mati tenan. Setan itu menciptakan satu isu. Nak Sulaiman pinter ngono, iku mergo duwe buku panduan sing dikarang setan. Dibongkar mbek wong-wong, terus wong menemokno donga sihir. Lah donga iku nak dilakoni yo iso tenan, iso koyo sulapan. Akhirnya wong darani Sulaiman tukang sihir. Nyoro Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Muhammad ikut dipertaruhno gara-gara Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Muhammad tahu cerita di depan umum nak Sulaiman ku Nabi. Wong Yahudi
Mbak oleh Muhammad. Keliru kok nganti ngono. Wong tukang sihir kok diarani. Nah, aku dibukti ini nak Sulaiman tukang sihir. Mereka nyimpen dokumen buku. Napa? Sihir. Terus ana ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wong-wong sing diwaca buku sihir sebenarnya karangane setan. Matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Sebenarnya wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihir. Mergo buku sihir diselundupno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Berarti riset itu rekayasa wis ana kamu buku sihir kok dinisbatno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Sekunane kuno dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Ya, kiai ge padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin. Kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug ku ana keterangan carane jimak bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irot tapi wis. Padahal kitab apik. Wis ngono mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlis susanatiko iku diblekno ana paham napa? Sinten. Iku sana tau roh kayak permainan nganti ngono. Mana wong alim-alim kudu konsensus. Mergo ora konsensus kuwatir ana paham sing napa di tadlis ku diblesek. Diblesek disusup. Jadi mulane roh kudu mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten sampai ana ayat wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayati nakafaru yu'allimunan nasas sihir. Paham gitu. Jadi semua akhirnya Nabi Muhammad ngeki penjelasan tiang Yahudi hakikate Sulaiman itu gak tukang sihir. Tapi ono dokumen sihir sing dikarang setan didakok. Kursine sinten? Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati pura-pura ditemukan donga napa? Sihir. Terus itu dinisbatkan dianggap karangane sinten? Sulaiman. Mulai terus Nabi Muhammad nanti nangkep Jin Ifrit Medina. Nabi Muhammad saking semangatnya mergo dene salat diganggu Ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu tujuannya sitok, tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Medina. Mulane jari ulama ndolakno cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel Ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham ya? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wes dicekel dicancang wae Nabi, dicancang tenggene Pak napa sapa masjid napa? Medina. Tapi tujuannya yal abu bi hilmanu ahli Madinah ben sesuk digo dolanan. Cilik. Lan kan ada cilik udah lho. Kayak dolanan zaman ploter ngaji kan bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji wae dolanan napa? Dolanan wae jajan yo jajan. Cocok cilik kon irit. Wah aneh-aneh. Sekolah rasa seneng ajaran maupun ajaran sesat. Bapak era itu anak itu nopo. Mana? Caci ini boros itu barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Cara salah radosa wong cah cilik. Lah sing tuwek. Mana? Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit kok perkara jare yal abubi Hilmanu ahli Madinah. Binti dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel. Fadzakartu qala akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim min. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten. Akhirnya ifrite dicolok benak. Wah, iki khase Sulaiman dan dekne enggak ingin disamai. Nah, aku menguasai rak menyamai sinten. Sulaiman terus dicolok. Mulane kabeh nabi ku ya ana takzime, meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior, piye wae napa